Wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengen mlebu swarga. Jadi dunya melarat suwi yo repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Paham ya, dadi kudu ke Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka, niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah syiiran Imam Syafi'i kata kula gadah Diwanul Imam Syafi'i. Oh, nu nak muji pangeran Masya Allah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kula tiap badhe tilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita roja ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, فإن تنتقم مني فلست بآيس. Jadi setelah muji-muji Allah, apa? Setelah muji-muji Allah itu, apa? لقد مننت على قلبي بمعرفة بأنك الله ذو الآلاء والقدس. Saya tahu betul ya Allah bahwa Engkau itu zat yang pemberi nikmat dan Engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Kula nak badhe tilem, تقلبت iku badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nabi turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasusmu. Imam Syafi'i nabi turu ora iso perkarane antarane wedi ra eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi تقلبت. Apa cara wong Jawa glebakan, tapi turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ngendikane وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Kula glebakan ra iso turu Gusti, mergo eling jenengan بين النفس antara jiwa saya والنفس lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane نوم العالم tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora untuk ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah, waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapa. Tapi kalau wis muga-muga disepuro pangeran. Ya ora sepuro ya ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syaire gini, ketika muji terus فإن تنتقم مني فلست بآيس وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Ini sing kula maca nganti hari. فإن تنتقم مني, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, تنتقم dari kata نقمة iku maknane siksa. فلست بآيس, kula boten ngarah putus asa mbek rahmate jenengan. وإن دخلت نفسي بجرم جهنم, meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmati jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roi wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Ngene fikih ya ora paham bodoh. Imam Syafi'i sampe فإن تنتقم مني فلست بآيس وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong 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 apik sapa? فصيحا إذا ما كان في ذكر ربه وفي سواه كان في الورى أعجما. Wong apik iku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang, nak muji pangeran kok fasih, wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, itu biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Nggih bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh. Bangkune ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah فصيحا إذا ما كان في ذكر ربه. Orang yang sangat cakap ketika muji pangeran. وفي ما سواه في الورى كان أعجما. Tidak bakas barang liya iku أعجما, أعجما iku ora pati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam, imam في الفقه, imam في الفقه kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nganti anak kulo, bojo kulo ini ada satu dua sing tak kon ngapal syair Imam Syafi'i, mergi napa nggih tabarruk. Ora koyo kowe. Ana sapa madzhab Syafi'i jebule kedonyan madzhab sing ndi? Madzhab napa? Madzhab sing ndi mun-muni anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge Pangeran ngoten. لقد مننت على قلبي. Dadi لقد مننت temen-temen paring panjenengan على قلبي ing atase ati ingsun. بمعرفة kelawan siji pengertian. بأنك nggih niku satemene panjenengan iku ذو الآلاء iku Pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan والقدس lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian Engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa Engkau adalah Tuhan sing ذو الآلاء yang banyak memberi apa? Nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku ذو الآلاء. Jadi لقد مننت على قلبي بمعرفة بأنك الله ذو الآلاء. Jadi nak kowe kan gak syukur bi Allah ذو الآلاء mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Imam Syafi'i gak, dekne syukure bi Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu للمعرفة, معرفة wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Ya iku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya والله أعلم. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Iku mau misalnya dunia dikritik ente-entean, ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kowe nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kowe ngeritik dunia nemen-nemen, masjid dibangun ya mbek dhuwit, madrasah mbek dhuwit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama syarah-syarahnya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, نعمت المطية الدنيا. Kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik, تبلغكم الآخرة, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, ah mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngidmai santri. Ya, itu namanya dunia yang dipakai alat irtihal. Kalau dipakai alat seperti ini, نعم المطية الدنيا فارتحلوها تبلغكم الآخرة. Imam Sayyidina Ali ngendikan الدنيا دار صدق لمن صدقها. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi, seperti misalnya dunyane para wali kok Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Saurip-uripe ning donya ndek apa para wali iku? Memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarannya hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? دار صدق apa? دار صدق. Tapi bagi wong sing tukang bodoni saurip-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup mbek bodoni meneh kowe ya دار كذب apa? Jadi intinya dunia karek sing ngelola, napa? Karek sing ngelola. Nah, itu namanya syarah. Syarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Nah, gunanya syarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, napa? Menyeimbangkan lagi. Oh, proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo, bojo dikritik. Misalnya إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم. Bojomu musuhmu, bojomu, anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal ra wani, apa-apa ra wani. Nah, itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut عدوا لكم. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji Pangeran. Allah nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Iku jelas darani bojo swarga kan ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Sak teruse to أولئك يدعون إلى النار. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo. Misalnya ana wong Islam kok rabi wong kafir, jare Pangeran dawuh أولئك يدعون إلى النار. Kowe kok rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak moro neraka. Terus Allah dawuh والله يدعو إلى الجنة. Tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku wong istilahno إلى الجنة. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ndarani ya عدوا. Lah kowe kali bojomu ya ngono, kadang ya عدوا iblis, kadang ya koyo wali tenan. Wes adekke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Wusul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji kuncinya sitok. Cek dawuhe Allah, cek Rasul, cek ulama. Nak ana dzammu dunya ngenyek dunya ya dunya sing perlu.